Iki aku nanti apa iki? Iki nganu ya, Hmm. gawe ukuran iki semeter. Jadi lombok engko digawe gang tandurane semeter. Nah, dipotong. Dipotong kira-kira semeter nah lah. Oh iya. Eh, eh, Ini gak suka tenan aku ngene iki. Ora tepak sampean iki ya waduh iki jelas gak duwe HP iki. Wayah yo Pak Lek, sampean mang waktu nungguane sampean iki Pak sak memburi sampean nunggu gawe icengang aduh. Ngono kan penonton itu dadi guyu. Ngono pas ana ulo sampean kaget gak mencerot. Kan jarene penonton iki dadi seneng iso guyu masa ora biasa aja. Aduh.